Bismillahirrahmanirrahim. Yaitu Iqtisabil Ansari. Bismillahirrahmanirrahim. Babu Iqtisabil Ansari kebenaranake ngitung-ngitung biro-biro jagahan jumaring masjid. Hadasana sabana Mu'adillah ibni Hausyad. Ulang jabba Muhammad hadasana sabana dua Abdul Wahid ulang jabba Abdul Wahid. Hadasana sabana Umaydun An-Nasir ulang jabba Anas. Ulang jabba sabana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya bani Salimah ya bani Salimah. Ala kahta sibuna nota ora padha ngitung-ngitung sira kabeh antara ing pira-pira lakmu kabeh. Wakalan ucap-ucap mujahidun Bingkoli dalam dawai Allah Ta'ala Wanan tubuh lan tulis ingsun ma yang berkoro Qadimu kang dijake Sopo siro kabeh Wa akar lan ing laket-lakete Mau laket-lakete makot kabeh Kola ucap sopo mujahid Kuto Yoiku biro-biro jangkahane wong sing wis mati, makut dene manane wong sing wis disi awake gunting mak ada sapa Ibnu Abi Maryam karena sapa Yahya bin Ayyub bolang sapa Yahya ada sane sapa Bungai itu bolang sapa Bungai ada sane sapa Anas apa anak Bani Salim atas Bani Salimah iku arep marpake sapa Bani Salimah ayat awal yentok ngaleh sapa Bani Salimah Anana jilin saking dilgoro omae Bani Salimah Payan jilun lipodo mangkut sopo Bani Salimah Korit banding cegah Minan Nabi saking Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kolam jasawa anas pakarya nulis sengit Sopo Nabi Sallallahu Sopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Ayu ruh Ingyentok Nyepekake sopo Bani Salimah Al-Madinah ta'in Madinah Kakulan widawu Sopo Nabi Ala kahtasibu Ono orang hitung-hitung sopo sirah kasih Asarakum Biro-biro lakut mengkabih Kaulah menjatuh mujahidun Kutahum utawi biro-biro jangkahane Banu Salimah Iku asarum biro-biro lakute Banu Salimah Ayun syaitok dilakoni bil ardi dalam bumi apa biar jelilin kilo-kilo sikile dan misalnya bagi tadi sholat isya itu datang kilo utamanya sholat isya pil jamaah tinggal saatnya jamaah ada sana sobat Umar bin Hasan kolam dan sobat Umar ada sana sobat Abi kolam dan sobat Abi ada sana sobat Anas kolam dan sobat Anas ada sana sobat Abu Sholih anak Abu Hurairah kolam dan sobat Abu Hurairah kolam dan sobat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam laisa orang-orang bersolatkan solat iku asqala luwe abad alal munafiqin ing atase biro-biro wong munafik minal fajri sami solat subuh wal isya ila isya walau ya'lamun lan padha ngerti sapa sira kabeh main perkara iki maka dalem fajr wal isya la atau mongko padha nekani sapa sira kabeh guma ing fajr wal isya walau habban senajan iku kelawan gerakan untuk perintah insun anu adina ing wong hindukan nazar Fayukim ma'nulidi Fayukim manuri komat Sopo mu'adin suma'an Murabi perintah insun rojulan yang mengulangan
Ya ummu halin imam sapa rajulan ngasih menungso sumaa hudan uli ngalap ingsun su'alan ing pira-pira obor minarin saking geni Pak Ukharriko nuli ngobong ingsun alaman ing atase wong layah rujuk kang ora metu sapa man ila salat ing sumaring salat isya hale yo berjamaah batu ing dalem sause nabi bahkan keras wae isya ora jamaah boleh wayu wis dipake dihubungi sapa sing ora jamaah omahe bakal di jalake rahmat ing sapa malaikat ala hadi kuning atase sira salah siji sira kabeh maka menggaluk selagi langgeng sapa ahadiku ing salat ing dalem kon salat ahadiku malam yustis ing dalem selagi ora hadas sapa ahadiku Allahumma fir Allahumma tuwasi wa fir mutina kula tuan lagu maring ahad Allahumma tuwasi wa fir hamu menasi tuan ing ahad la jalu ora lebar-lebar sapa ahad ing salah siji kabeh iku bi salat ing dalem kajarane netepi salat maka ing dalem selagi langgeng apa salat iku tak bisu ngeker yoga apa salat ing ahad layang ngau orang nyegah ing ahad ayang koliba ing yen balik sapa ahad ila ahli mari ahli ahad apa ila salat itu salat ada sana sapa Muhammad bin Basar ing golongan sapa Muhammad ada sana sapa Yahya an Ubaidillah golongan sapa Ubaidillah ada sana sapa Ubaidun Abdurrahman an Hafsid ni Asim ana bi Hurairah ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wala tahu sapa Nabi Sab'atun tawong betu iku yudilum yuk-yuki ing sab'at sapa Allah Gusti Allah sab'atun yudilum wa bidilihi ing dalem perlindungannya Allah ya malah bilang dalem dinane ora ana perlindungan itu maujud illa biluhu kejaba perlindungannya Allah jadi wong itu iki dilindungi dening Allah ning endi ora ana dina perlindungan kejaba perlindungane Gusti Allah ya malah bilang illa biluhu kedua itu kuning salah sini ibn perlindungan yang pertama alimamu ya pemimpin al-adil kang adil nak kowe dadi pemimpin sing adil Pasal bulan bocah nasa'a kang tumbuh kembang sapa saw bertumbuh ibadah di Rabbi dalam ibadah maring pangerane Syabun nasa'a bi ibadatillah bahwa sabun nasa'a bi ibadati Rabbi perlu kudune awake dhewe mlebu iki para julanan wong lanang kok bukan utawi atine rajul iku mu'allaqun digantungake di masa jadi dan biro-biro masjid maknane kene ibadah mari Gusti Allah para julanan lan wong lanang loro kahabakan saling mencintai sapa rajulan billahi krana raya Allah ijtama'a kumpul sapa rajulan alaihi krana raya Allah ada farqa lan bisa sapa rajulan alaihi krana raya Allah para julunan wong lanang tolak kang golek ing rajul sapa datu masjid wong wedok sing duweni kedudukan dhuwur wajah malin lan keayunan iki berputih cah lanang sing bijak maksiat karo wong wedok iki waline temenan pokoke muni ora karuan to duweni kedudukan sing dhuwur lan menawa kok dene iso muni pakolan oleh ngucap sapa rajul dijak maksiat wong wedok ngono kuwi inne akhullah ini seneng sing ku apa ku wedi iso Allah ing Allah coba coba aku wedi karo Gusti Allah coba Gak ada teman sipin kok, wajah melin, wongnya wayu, pokoknya wangune ra karuan. Maksud bentor wong sugih duwe kedudukan banget sing dhuwur ngajak maksiat karo Allah kok iso muni ini akhullah menawi kowe dijamin entuk perlindungane Gusti Allah. Wa rajulun wong lanang. Ya tapi yo angel nek kene iki atine ora gumantung tenan Gusti Allah. Lah sing digolek iki ngono kuwi gak Neda itu dari kita tidak mau roni kucing, kalau Allah tidak mau roni kebun ini lah, Para juluh dan mengulangan tasawuf dagang sedekah sapa rajul. Apa haling umpetake sapa rajul hatta la ta'lama sing ora ngerti apa sing malu tangan kiwane rajul. Mak perkara
Turbiku kang aweh apa yaminuhu tangan tengene rajul. Dalam arti wong sedekah ning ora diketok-ketok nanti dibaratake tangan kiwane ora ngerti nalikane tangan tengene aweh. Para dulur lan wong lanang karo kang ngiling sapa Rasulullah ing Allah. Khalian alene nggon sepi. Bakal muling berbes pilih apa ainahu berkat lorone rajul. Ini ngendi wong lanang dhewean. Dhewekane orang mergo merenungi nasib. Orang mergo akeh masalah terus nangis mergo masalah putus cinta orang. Tapi apa zakarallah khalian bakal ainahu. Sing dene eling marang Gusti Allah, zikir marang Gusti Allah nganti nangis ngono kuwi untuk perlindungan. Tur tangisan air matane awake dhewe sing metu saka mripate kula yen sedaya. Nangis mergo wedi marang Gusti Allah sesuk iku iso nyirep dina neraka. Ada sana sapa kutai batu kolang ucap sapa kutai ada sana sapa Ismail bin Ja'far anu maite kolang ucap sapa Kumail. Suila ditakoni sapa Anas al ittakhadha matok gawe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khotaman tingali-ali. Anas takon Nabi tahu gawe ali-ali apa ora tahu ngaku ali-ali apa ora. Takolan dhewe ngucap sapa Anas na'am iya Nabi nate nganggo ali-ali. Akhara ngakhirake sapa Nabi lalatan ing dalem wektu bengi salat isya salat isya. Manane salat isya sing dilakoni ing wektu bengi yaiku salat pertama. Ila satri bayi temeka separone wengi kumas balan lima sapa Nabi. Alaina ing atase kita kiwasi kelawan kaji Nabi. Badhe masalah ing dalem sause oleh rampung salat sapa Nabi. Pakolan dawuh sapa Nabi salat sapa nasi manungsa warah waktu ulang waktu dulu sapa nasi. Walam tazalu lan ora lebar sapa sira iku salat ing dalem ganjarane salat. Kowe kok iso ngandani ning kene liyane kudu kok kowe isih ngandani ning kene kowe kok ganjarane salat. Kalau nya saya sing ngaji ning nggon salat ngene iki, liyane ra didoleh-doleh awake dhewe malah ngaji mesti tetep iso ganjarane apa salat. Mundun tador tumu ing dalem semangsa